Ngocol kalah, ketan ngocol kalah. Tapi nek sing kadang gemeter ngono kadang awake redine. Wis ilang kok. Saya kali pegel. Malah golek nggon keset deh. Malah wah kalah, layu. Kalah. Itu wono, ayo. Kencet teh, orang ora. Ora nek kowe bundar kan orang bundar. Orang bundar bundar. Dia lisen loh. Kayak permainan iki mang sih, aku dukung sing kulon. Sakse dukung kono kok. Nah, dukung ora. Wis tuwa. What is it? Nek gone ngene malah. Berat tenan. Entek iki ora. Kayak karena kalian malah serangan apa iki sekarang.